sikil iki kaya ngono sih. Wong aku lagi mlaku aspal lagi dadi sikil iya karo. Aku nek gak ning kat ngono aku nek gak penting ngopo gak numpak. Aku yo barang.
kan gak anu toh, gak maksudnya kayak di selatan gitu. Warna tetap ini. Itu neng jadi pengguni buat rapi ya. Kan dari tadi masih sih, Saya masang. Jadi di sana barang